Iya, oh, oh. ya, ini saya dapat amanah Ibu Saira sama Ibu siapa Bu? Ibu Karini mohon untuk naik ke atas pentas kebesaran Irwan Mandala Sakti. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iya, nih, Terima kasih dumateng Bapak pengatur acara ingkang nyukani waktu. Dumateng kula yaiku Kangge acara adat istiadat yaitu Kaulan Atanapi Nadar. Oh iya. Yeah. Yeah. Cuman kitaki mau hanya nerusakan sebagai para sesepuh. Iya, yeah, jadi bokatan kulaki nerusakan jalan akan singarannya adat istiadat. Yeah. Kenari wong Kaulan Atanapi. tanduk mah ilmu keling geng, ya sak anane ilmu penemu saya ketemunek sajanya kitab burhan Iya karena menghaane adat istiadat Iya jadilaki yang jaluk maaf ya Nning rombongan seni atanapi bapak-bapak bongkatankula ora pada Oh. Iya sing di adat istiadat karo para sesepuh kula jaluk maaf lah jaluk nah, agung ing nah, pangapunten nah, kanggo nah. mempersingkat waktu syarening bapak kiwis nunggu oh. iya nyan bawa anane seni oh. jare wong kene mah gedean wong juga oh. gedean gede kaki tembeke iya iya, iya. Jadi iya. wis diar parep ya kaya ngapa buktine tanggapan gede ki. Jadi kita kih kanggo mempersingkat waktu diawali Bismillahirrahmanirrahim Tina pisi makatan sakelangkung pangapunten wergi wergi kul iwa dewi kang anem kembang pudak tina lamang satu tina pan kapan deling nem kirat miring kula dapure di otus ning ibu casini ibu casini punikan dueni dulur cuman kenang penyakit penyakit ipun saya punika Ngandalang andersa ngangin-ngangin ngelampahi kapudara boten emuk ing purwa daksina. nyen purwa jenama nembin kawitan dak sinak wakasan kembang abang mari abang kembang putih mari putih suket gegodongan samia alumaking saking bela sungkawa Ladaudu je anak gara-gara, anak lindu sadina pingpitu. Kumalantar kumalintir buntu tesang nagaraja, petara suryatan gunjang ganjing. Widadari turun saking kayangan, kenang pribawa panas. Ibu casini punika carug manaipun. Ngilari dokter, kang paling pinter, ngati mantri kang upanune mandi obate. Blas ngetan tutuk ngetane, blas ngidul tutuk ngidule, blas ngulon tutuk ngulone, blas ngalor tutuk ngalore. Mboten kepanggi ing sabda nipun, gambar lumping munggeng panggung, godong gedang alu making lungeng telem Saku ayang, roku ayang, jari ibu casini, dulure kita ki sakite ora waras waras. Oh siya, je dulure kita kenang sakit rara dadane, Jewara suri puri -puli ya jati jati neng teman neng waluya kaya wingi kaya bengen ora kenang cidra ora kenang tanpa daksa jengko besuk lamun ponakanane selametan rasulah kena tanah dogawe jarpan diteplok karo dodol plong Kaniki ibu casini kaulanane lagi dilaksanakan. Kepapagan ini telingu, kaki telingu, ini anggih-anggih, kaki anggih-anggih. Aja nagi ning jalan perapatan, aja nagi ini klasa bantal. Bawa kesandung sandung ini lemar atam, bawa pepadang. Bawa ke teranggul ini mariagang. Dewa orang utang akan menusa orang gak ada ipi Sekar kentar, sekar kentir, yen Sekar naman yang kembang, Kentar ke gawan ini ngangin, Kentir ke gawan banyu, Muga-muga -muga nyandunga kembang melati sawelangsang, Dupi ngak sajati nang madu icalna jerararogane simpangna apa seblai agungaken ing jelajate kandeg ing warinom arjuna sasra suryane sampun gumiwang kilen sekar megartina mangsa, sampun ketatar sampun gumintar nyaruge ing beras kuning pudak lukar bubar luar, luar. Napi PV Makaten Sakelangkung Pangapunten Sanak-sanak sadayat yang sebuah dening kang nem jalarkan listri Dawuk dika saksi nana kaulanan ibu sasini ngauli dulu Jadi lu barakan ing dalu niki ing waktu niki Lan kurang luwe cukup sementen mawon Kula akhirul kata wabila topik wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lan sekaligus harap kaulanan dulu joget konon Seno Kak mangga yeah.